Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Alhamdulillah dalu niki kula panjenengan sedaya saged memulai dalam kajian kitab Al-Hikam ndugi awal dari pertama sing menika kranten rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lan acara kajian dalu niki mboten kados biasane, kados Ustaz Hakim maos kitab Al-Hikam kali jenggotane kula bagian nerangaken. Muga-muga mawon napa mungkin sing dipaos niki kan sing saged kula sampaiaken saged beto manfaat kangge kula. Iki menginjak makalah pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil i'timadi 'ala al-'amali nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Makalah yang pertama, setengah dari tanda bahwa seorang itu bersandar diri pada kekuatan amal usahanya, yaitu berkurangnya pengharapan terhadap rahmat karunia Allah ketika terjadi pada suatu kesalahan atau dosa. Makalah Syekh Ibnu Athaillah menika nerangaken bahwa termasuk setengah tondo-tondo tiyang sing tiyang niku ngandalno kekuatan amal perbuatane awake dhewe. Tondo-tondoe napa? Wong niku bakal putus asa lek nglakoni salah. Putus asa dugi sinten? Dugi karunia rahmati Gusti Allah. Kados ngeten contone niki. Misale kaya kula niki niat sembahyang dalu. Usaha, kula yakin dengan usaha niki kula niki pasti berhasil. Mengandalkan kekuatan bersandar pada diri sendiri. Bareng dalu mboten saged tangi keturun. Wong niku bakal duwe rasa putus asa lan getun gara-gara gak bersandar nang Gusti. Mesti nyalahno awake dhewe, ngoten. Kadose ngeten, lha iya, apa aku mambengi wis nglilir gak tangi. Atau wis pokoke nyalahno awake dhewe getun, putus asa, pasti putus asa. Tapi lek kanggo tiang-tiang yang bersandar diri kepada Allah, dia yakin bermohon kepada Allah, nanti malam saya minta kepada Allah agar dibangunkan untuk sholat tahajud. Kemudian ternyata Allah tidak membangunkan. Itu tidak membawa putus asa dirinya untuk melakukan sholat tahajud selanjutnya. Cek tetap semangat, ngoten lho. Tapi lek ngandalno awake dhewe pasti putus asa. Paham ya? Insyaallah. Kados sedos pundi? Umpamine kula sampean niat sembahyang bengi. Akhirnya kelakon sembahyang bengi. Iku harusnya napa? Empun sampai ngandalno awake dhewe, iya krana aku niat. Iya krana iku sing gak repot asa. Sing bener dos pundi? Iki ngono, fadhole karuniae Gusti Allah. Harusnya muni ngoten. Ojo sampai nglakoni ibadah napa mawon krana nyandar kekuatan awake dhewe dalam arti napa? Aku lek gak nglakoni ngene, aku lek gak niku mboten angsal. Lek wong niku wau selalu melakukan kebaikan ibadah napa mawon, ketika dia mengandalkan kekuatan dirinya atau bersandar pada kekuatan dirinya, niku pasti ketika dia gagal melakukan akan membawa putus asa. Pasti membawa putus asa. Tapi bersandar kepada Allah, andai kata dia diberikan keberhasilan,
maka dia akan mengatakan bahwa iki ngono oleh karunia Gusti. Paham nggih? Maka ayat di sini disebutkan, ucapkanlah hadza min fadli rabbi. Katakanlah iki ngono teko karuniae Gusti. Dadi sampean lek umpama dikai takdir ambil Allah, sembayang bengi saged, wiritan saged, ojo sampai disombongno. Lek sampai ngandalno awake dhewe pasti akibatnya bakal sombong. Lan umpama gagal pasti nggawa putus asa. Tapi lek bersandar kepada Allah, ketika dia melakukan semua kebaikan-kebaikan, dia akan mengatakan bahwa iki ngono fadhole karuniae Gusti Allah. Lan wong iki termasuk wis gak iso sombong atau membanggakan diri. Krana dhek memang yakin dudu aku sing nglakoni. Krana oleh rahmat Gusti Allah iki memang gak iso nglakoni. Lek oleh rahmat mun saged nglakoni. Nggih. Kemudian makalah selanjutnya, gini kok makalah kedua, iradatu katajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwatil khafiyyah wa iradatu kal asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajridi inhitatun minal himmatil aliyah. Makalah Syekh Ibnu Athaillah ingkang nomor kali menika, keinginan untuk tajrid melulu beribadah tanpa berusaha dunia. Padahal Allah masih menempatkanmu pada golongan orang-orang yang harus berusaha untuk mendapatkan kebutuhan sehari-hari. Maka keinginanmu itu termasuk syahwat atau hawa nafsu yang sama. Sebaliknya, keinginanmu untuk berusaha kasab, bekerja, berusaha secara nyata, padahal Allah telah menempatkan dirimu pada golongan orang-orang yaitu tajrid, yakni yang tidak meninggalkan, tidak melakukan pekerjaan-pekerjaan kasab, tapi ditetapkan yaitu untuk selalu melakukan ibadah kepada Allah. Maka keinginan yang demikian berarti telah menurunkan dari semangat dan tingkat yang tinggi. Terus Syekh Ibnu Athaillah tiyang niku wonten kali untuk masalah kebutuhan di dunia ini dicukupi kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten tiyang sing harus oleh rezeki ku mang nyambut gawe, usaha. Nyambut gawe tukang, nyambut gawe bengkel, menyambut gawe. Pokoknya harus nyambut gawe. Baru rezeki diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Golongan yang kedua, inggih menika orang-orang tajrid. Orang-orang yang ditetapkan oleh Allah, rezekinya itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wong iku tugasnya apa? Dikongkon ibadah tok nang Gusti. Tadi ana loro ya, sing situ harus usaha, sing situ ibadah tok ya dijamin. Karo-karo dijamin, semuanya dijamin, cuma carane njupuk rezeki niku wae ana sing harus liwat nyambut gawe, ana sing gak liwat nyambut gawe, tapi dikon ibadah tok ambek Allah, rezekine dikekno. Lah umpama kaya kula sampean kepingin masuk dalam golongan tajrid, kok wis aku tak ibadah tok ae wis gak nyambut gawe. Padahal sampean iki digolongno wong sing harus nyambut gawe. Keinginan sing kados ngoten niku termasuk nafsu sing samar. Iku ngono keinginane nafsu. Lek wis ditetepno golongane nyambut gawe, harus tetep nyambut gawe. Enak-enak sampean nyambut gawe. Mari ngono krungu keterangan kados ngeten, aku tak kepingin dadi wong ahli ibadah. Dadi golongane wong tajrid. Rezeki dicek teko dhewe. Keinginan sing kados ngoten niku termasuk keinginan nafsu yang sama. Terus Syekh Ibnu Athaillah. Sawalike kados kula sampean misalnya ditetepno kalih Gusti Allah, golongane wong tajrid, wis gak perlu usaha, cukup ibadah tok nang Gusti Allah. Bakal rezeki disampaikno ambek Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Dadane sampeyan wis ditetepno kados ngoten kepingin nyambut gawe. Itu kata Syekh Ibnu Athaillah berarti dia telah turun dari tempat yang tinggi memilih tempat yang hina. Wong wis ditetepno ambek Gusti Allah wong ahli tajrid wong ibadat tok wis gak usah nyambut gawe dijamin teko rezekine. Dadane sik kepingin nyambut gawe berarti wong iki telah memilih tempat yang tinggi pindah ke tempat yang rendah. Lah masalahnya ngeten sak mangke. Kaya kula sampeyan iki semrap napa mboten golongane wong tajrid apa golongane wong kasab wong sing nyambut gawe. Kepingin semrap napa mboten sampeyan? Nggih. Lah lek kepingin semrap sampeyan golongane wong kasab atau golongane wong tajrid. Tapi kula yakin sampean kabeh iki kepengin dadi wong tajrid ta mboten? Nggih. Soale modele kaya enak. Enteng ya, gak nyambut gawe ibadat tok. Nah, niku ngeten. Dadi wis gak perlu dibahas kasabe soalé kepengin nyambut gawe, kepengin leren nyambut gawe kabeh kepengin dadi wong ahli tajrid. Soale ngeten. Lek sampean bener-bener kepengin dadi wong tajrid. Ya napa kelakon wong tajrid? Ketika dia melakukan ibadah kepada Allah dalam situasi sing enak atau sing gak enak. Kadang Allah Subhanahu wa taala untuk orang-orang tajrid duduk moro dikei terus boten. Diuji ana kurangi. Diuji ana kurangi. Tapi ketika itu orang-orang ahli tajrid sing melulu ibadah kepada Allah, hatinya ridho dan tetap memuji Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira sampean kuat ah? Kira-kira kuat ah sampean dadi wong tajrid? Meniki wae bar listrik gak ono. Gak oleh atine grundel. Tetep muji Gusti Allah lan ridho dengan keadaan itu. Iku kelakone wong tajrid. Lek kate muno sambat duduk wong tajrid. Iku tondo-tondone. Dari dalam keadaan situasi apapun wong tajrid, cukup kurang ono gak ono tetap memuji Allah Subhanahu wa taala. Nek kula sampeyan nang mboten ya. Padahal gawe setahun gawe mangan ono lho iki. Setahun gawe mangan ono. Cuma penghasilan iki kurang ngono tok ae. Wis sampet ae dodolan iki lho. Iki dudu tajrid iki jenenge. Jadi lek kepengin dadi tajrid harus kados ngoten. Ha niki milih pundi? Nggih. Kemudian bisa dicontohkan lagi apa perbedaan orang tajrid dan orang kasab. Orang kasab itu kalau kita umpamakan seperti burung, koyok dene manuk, esuk metu nyambut gawe golek manuk. Tapi lek ana manuk sing pinter ngocehi, enak suarane dirungokno. Gak oleh nyambut gawe, diwadahi kurungan, kok ngono ngoceh tok sing enak dikei mah. Paham iki? Iku perbedaane wong tajrid ambek wong. Lah sampean kate ngurungi manuk gereja. Manuk gereja wis unine gak enak, iya. Suarane yo gak enak, kelire yo gak apik, kan sampean ingu, gak mungkin. Tapi sampean mungkin golek manuk umume napa sak gendilan atau manuk-manuk napa sing ngocehi sing eco. Pasti lek ngoceh sing apik, sampean cukup, gak usah golek mangan. Mlebu ana kene. Wis nyanyi tok. Ngoceh tok sing enak. Jare jeragane iki mang lho. Manganmu, ngombemu tak jamin. Turumu tak jamin. Nggoke panas, telepon wae turu-turu. Soale manuke iku mang lek ngoceh orang-orang ahli tajrid ketika dia beribadah kepada Allah sungguh nikmat, sungguh enak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud enak di hadapan Allah yaitu apabila ia melakukan pasti dia menjaga keikhlasan itu dan ibadah itu hanya kepada Allah.
Jare Gusti Allah wong ibadah apa tak anggap apik ku lek gak ikhlas gak apik. Hati wong tajud ibarat burung tadi ku ngoceh enak berarti sing dilakoni ibadah iku mang ikhlas kabeh. Lek gak ikhlas gak kira berhasil. Duduk wong tajud Mas. Iku tingkatane wong tajud. Ada wong kasap ya dadi manuk gereja sampean. Manuk emprit ya. Oleh mangan isu mulai maneh. Isu. Tapi karo burung sing ngoceh eco. Perbedaannya kalau burung sing ngoceh gak enak, bener dia bebas. Mengumbar hawa nafsunya, mau terbang kemana dia bisa. Golek mangan ono dia sakarep milih. Tapi dia termasuk mengumbar hawa nafsunya. Dan dia cari makan sendiri. Tapi lek manuk sing enak. Wong tajid dia telah menahan hawa nafsunya. Terkurung ada. Menahan hawa mboten. Gak iso ngalor, gak iso itu. Menahan hawa nafsu dalam arti dia tidak mudah untuk sambatan atau mengadu. Tapi ikhlas dan rela apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan tetap dalam pujian-pujian kepada Allah. Saiki sampean milih sing ndi kepengin dadi wong tajid apa wong kasab? Kasab bah kula. Sampean tok enjang. Nggih, lari-lari tajrid. Iya. Kemudian makalah selanjutnya inggih menika makalah ketiga sawabikul himami la tahriku aswarul akdar. Kekerasan semangat perjuangan itu tidak dapat menembus tirai takdir. Kekeramatan atau kejadian-kejadian yang luar biasa dari seorang wali itu tidak dapat menembus keluar dari takdir. Maka segala yang terjadi semata-mata karena takdir Allah. Jadi makalah nomor 3 niki Syekh Ibnu Athaillah jelasaken tetap berhubungan dengan makalah ingkang pertama yang mengandalkan kekuatan. Di sini kekerasan semangat perjuangan itu kan termasuk ngandalno awake dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Niku mboten saged menembus tirai takdir Allah. Misale niki atus kula sampean kepingin dadi wong sugih. Kepingin dadi wong sugih. Iki contoh gampang-gampangan mawon ya. Dadi wong sugih. Mareng ngoten mencari modal, golek modal, dodol sawah, dodol omah, gawe modal nyambut gawe. Berusaha keras semaksimal mungkin. Gak iso sampai nembus takdir Allah lek sik durung wayah iso. Paham Mas Bimo? Masih modal ditambahi mana dari takdir Allah ini. Takdir Allah mengatakan kau durung wayah iso atau gak iso sugih, tetep gak iso. Tetep hancur. Jadi kekuatan, kekerasan, semangat usaha kula sampean iki mboten saged menembus tirai takdir Allah. Andai kata kula sampean berusaha keras, semaksimal keras semangat, kemudian ada berhasilnya, itu berarti takdir. Paham Mas nggih? Jadi menghilangkan akunya. Model koyo awak gak iso ngatur apa-apa, sing netepno kabeh Gusti. Walaupun kejadian kekeramatan yang luar biasa dari seorang wali. Mungkin wali itu bisa terbang, mungkin wali itu bisa berjalan di atas air, atau wali itu pun bisa merubah tanah menjadi emas, atau yang lainnya. Semua itu terjadi semata-mata karena takdir. Gak iso wali kating karepe dhewe, masih ya wah. Lek Allah nakdir. Paham Mas nggih? Nanti makanya kalau sampean, oke lah kita bekerja harus semangat. Kita berjuang harus semangat. Tapi ilingo lam yakino. Andai kata ada berhasilnya kita bekerja dan usaha itu, yakinlah itu semata-mata karena ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutkan di sini ayat disinggung wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin.
Dan tidaklah kamu yang berkehendak kecuali apa-apa yang telah dikehendaki Allah, Tuhan yang mengatur seisi alam. Dadi duduk sampean sing duwe karep berjuang karepe Gusti Allah kabeh. Ada ayat yang menyebutkan wa ma romaita id romaita walakinallaha. Duduk sampean sing bentong kaya kula sampean duduk. Sak temene sing melempar itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi maksudnya di mriki sampean sing usaha kemudian hasil sak temene sing kaya hasil iku dudu teko usaha kene iku ngono teko Gusti. Paham Mas Dene? Jadi pekerjaan usaha yang keras dan semangat kita itu tidak akan bisa menembus dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah, walaupun itu kejadian-kejadian para wali seperti karomah atau kejadian yang luar biasa, maka itu pun tidak akan keluar semata-mata itu terjadi karena takdir Allah. Kemudian makalah yang keempat, arih nafsaka minat tadbir fama qawma bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsik. Istirahatkanlah dirimu, pikiranmu daripada kerisauan mengatur kebutuhanmu di dunia ini, sebab apa yang sudah dijamin diselesaikan oleh lainmu tidak usah engkau sibuk memikirkannya. Makalah nomor 4 niki Syekh Ibnu Athaillah memerintahkan, mengajak kita agar kula sampeyan iki ojo mikir donya. Ojo mikir donya to ojo. Soale kabeh ku wis ana sing wis ana sing ngatur wis meneng. Dalam arti dia mikir duduk gak oleh mikir dunia iku mah gak oleh nyambut gawe. Lah iki lho, ya. Atine iki lho ojo gawe gelisah. Pikirannya dikacaukan macam-macam. Tetap berusaha tapi jangan risau. Boleh nyambut gawe iki lek oleh gak oleh. Wah nyambut gawe ngene maneh lek ono. Pun sampe ngoten. Tenangkan hati. Tetap usaha kalau bagi orang-orang yang kasar. Tetap berzikir untuk bagi orang-orang yang tajrid. Gak usah ragu-ragu. Karena aku mesti dijamin sampai Allah. Lek kula sampean sik ragu-ragu, berarti sampean menunjukkan keimanan kita kurang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tiyang niku sik ono jero weteng. Nggih, iku wis dicatet termasuk rezeki, pati, jodoh ngoten ya. Wis ditetepno. Wis gak usah riso kok rezekiku sak pira, gak usah riso ngoten. Oleh tidak wae gak usah. Kerja yang keras. Tapi yakinlah andai kata berhasil dalam pekerjaan itu mendapatkan rezeki sesuai dengan harapan kita, yakinlah itu semata-mata karena takdir Allah. Ojo ngomong sum. Dikon tenang. Arti arah nafsaka itu tenang no pikiran jiwa kita. Ojo gelisah terus. Gue opo ini. Kan begitu. Biasanya kan kula ngatus sampean kan ngoten ya. Golek ngene ya opo? Meniki bari ki opo kawan. Penggawean sepi. Oh, wis gak usah bingung ngoten. Tetap berusaha. Allah kalau menjamin pasti akan diberi. Innallaha la yukhliful. Sesungguhnya Allah tidak pernah mengingkari janjinya. Lah janji Allah itu jamin dari. Sampeyan kabeh kok nang dunya dijamin rezeki. Bukti. Baik kita anggap rezeki itu harta benda saja, maka sangat dangkal sekali pikiran itu. Tapi sesungguhnya rezeki itu sesuatu yang bersifat nikmat yang diberikan, yang kita terima, itu namanya rezeki. Ambaan ngowos ngongsong, gak ngongsong ngowos ngeten. Rezeki napa? Sampeyan saged ningali rezeki napa? Sampeyan saged ngomong rezeki napa? Lho kok saged diarani rezeki? Dihubungna ambek dhuwit no, saged dihubungna ambek dhuwit. Sakniki wong loro sikil gak iso mlaku. Suntik napa mboten? Nggih dhuwit napa mboten? Dhuwit. Nggih.
Apa maneh loroe tambah nemen auzubillah. Ana sing loro jantung. Ana sing paru-paru. Ana sing ginjal. Niku kira-kira duweke akeh apa gak? Lek loro duweke akeh apa gak? Lek waras berarti sampean iki enggak. Itu termasuk rezeki. Lho sampean dikek rezeki koyo ngono. Ada kalanya kita melupakan rezeki koyo gak oleh rezeki blas. Padahal itu adalah rezeki. Sampean bangun pagi setelah melakukan sholat subuh, kemudian hari itu ada yang dimakan, orang yang dipangan, masuk iwak pimpit atau kerupuk, ngombine banyu, duduk kecak. Tetapi sampai saat itu merasa aman, dalam arti aman tenang, sehat walafiat. Jadi ini Gusti Allah, wis tinggal kabeh dunya. Loh artinya, berarti yang namanya dunia itu adalah bertempat pada kesehatan. Saya sampean gelem kula pas ziarah nang Yai Hamid, terus nang Segoro Purna nang Bersai Tanggul. Ketika berjalan saat itu saya ketemu orang sing tangane niki gak ono sisi. Duduk ono sisi, cilik. Dari tangan ini dawa, foto, ya ono drijine. Tangan iki ndak, ya ono drijine. Terus saya berpikir, ya Allah, sopo gelem dikei tangan koyok ngene dikei duit 1 miliar. Kira-kira kayak sampean gelem ta? Tangan dikei sesendek ngene, ya ono drijine, sing iki foto dikei duit 1 miliar. Gelem sampean? Berarti sampean iku termasuk sugih nemen. Nggih napa? Terus diaduk saleh wae. Sikile niki nun sewu. Malik ngeten kare. Dadi lek mlampani ngeten. Masyaallah. Sopo gelem dikei dhuwit 10 miliar tapi sikile tekuk koyo ngono. Berarti sampean kula kabeh iki sugih. Kono regane itu. Harta benda yang kita anggap luar biasa tidak ada artinya. Saiki ana wong misale duit-duit 10M. Tapi dia punya penyakit ginjal. Sing ben minggu cuci darah ping pindho. Insya Allah tahun 10M iku entek. Nggih napa to? Iku ginjal sitok. Artinya apa? Sungguh tidak ada artinya nilai harta saat itu ketika diukur dengan jadi makanya sing tenang weh sampean. Soalnya lek gak tenang, pikirannya gak tenang akhirnya nggawa penyakit sing macam. Dari Syekh bin Athaillah, arih nafsaka, tenangkan jiwamu. Pikiranmu ati tenang no. Tetap usaha. Ojo nemen-nemen mikirin. Kadang-kadang kita mikirin teman-teman, rezeki yang ada pada diri yakni kesehatan itu lari untuk mencari rezeki yang nilainya sangat kecil sekali. Kalau nggak itu yang harus hati. Kemudian makalah yang terakhir, ijtihaduka fima dumina laka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun ala antimasil basirati minka. Kerajinanmu untuk mencapai apa-apa yang telah dijamin pasti akan sampai kepadamu. Di samping keteledoranmu terhadap kewajiban-kewajiban yang telah diamanatkan atau ditugaskan kepadamu, membuktikan butanya mata hatimu. Makalah nomor gangsal menika Syekh bin Athaillah sanjang kesungguhan kula panjenengan sedaya dalam mencari rezeki. Rajin sungguh-sungguh teman. Lewat dijamin ambil Allah pasti teko. Ngoten. Pasti teko. Tapi kula sampeyan iki justru teledor dengan apa yang telah diwajibkan oleh Allah, sing gak ana jaminan diperintahkan oleh Allah. Teledor. Misale wong sembahyang teledor.
wajib poso teledor. Kemudian mungkin bisa menolong orang, itu satu perintah untuk bisa membantu orang, tapi dia teledor gak bantu. Digampangno kabeh. Iku ndudukno kula sampean sedaya iki dari Syekh Athaillah buta mata hatinya. Lewat mata hati yang buta, dia tidak akan mengenal kebenaran. Siapa dirinya, siapa Tuhannya. Wis lali ambek Gusti. Uang lewat terbelenggu hati dan pikirannya dengan urusan dunia. Lali ambek Gusti Allah. Berarti dudukno butanya mata hati. Paham maksudnya? Tadi sampean kerja masalah urusan dunia, masih serius temen yo opo wis. Lek wis dijamin ambek Allah, mesti teko. Cuma kula sampean iki biasa teledor. Yang mana perintah-perintah Allah, ibadah-ibadah Allah yang harus kita lakukan malah teledor digampangno. Padahal iku gak dijak. Harus sampean semangat dengan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah SWT. Itu yang harus disemangati, itu yang harus diperjuangkan. Karena itu tidak ada jaminan. Lah itu yang diteledorno, berarti kula niki sampean iki termasuk kurang imani, atau dikatakan oleh Syekh Athaillah buta mata hatinya. Itulah 5 makalah dari kitab Al-Hikam karangan Syekh Ibnu Athaillah yang bisa saya sampaikan. Mungkin jamaah yang kurang faham atau yang perlu ditanyakan, insya Allah di majelis luar. Mudah-mudahan sedikit yang kami sampaikan ini bermanfaat bagi kita di dunia wal akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.